Raden Kokrasana. Menrada beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Suwaning jajaran ate iblis lanatna iki sapa iki? Aku ngedhep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Menika. Iki opo panawan? Mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Patoban menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata Mandura. Raden Kokrasana. Menrada beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Monggo Prabu, kula nyuwun pangapunten Bagong. Monggo Prabu sampun dipun percaya. Kula nyuwun panjenengan sampun negaken dhateng pun Bagong kula aturi sabar Bagong sampun dipun percaya. Iya. Jagat Dewa Bathara Wong Ilahing. Yai Banawati. Wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih, badhe mun atur. Apa sebabe kowe arep manjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Badhe muncul atur, mun sampun dipun percaya Bagong. Kosik to Cahayu, sawangen pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Patobat. Napa menika Bagong? Jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh, dadi apa-apa iso waton ana ragate. Napa menika Bagong? Jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh, dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kesanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya, Bos. Wah, panuswaning jajaran ate iblis lanatna iki sapa iki? Aku ngedhep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembari kowe. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kae. Nggih, menawi mboten panjenengan menika mboten badhe rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena diperingake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawa aja takon terus aku mentolo karo glandang Nenggala dadi mumarat. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Telih Mandrajala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Patobat kok Prabu sampun ngatos menapa Prabu. Kok Prabu kula nyuwun pangapunten Bagong. Kok Prabu sampun dipun percaya. Kula nyuwun panjenengan sampun negaken dhateng pun Bagong kula aturi sabar Bagong sampun dipun percaya. Oh iya. Jagat Dewa Bathara Wong Ilahing. Yai Banawati.
paring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih, badhe munjatur. Apa sebabe kowe arep munjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang, pun Kakang. Badhe munjatur, mun sampun dipun pejahi Bagong. Kosik to Cahayu, sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Pak. Napa menika Bagong? Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kersanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya, Bos. Men supaya wangi. Inggih ngesnaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banowati, kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngesnaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki opo Banowati? Mohon perhatian. Pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patopan menika petel. Oh tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Menrada beda. Inggih. Ayo tandangono lekane ati. Panuswaning jajaran iblis lanat. Nah iki sapa iki? Aku ngedep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembari kowe. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman mencorong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kae. Mati. Iya. Wah, ada. Wah, setan ratatangan Panuswaning jajaran. Wah, iblis. Ing atas Tinata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atas aku piyayi mung dikembari karo kene. Ya. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Kowe tak kandhake juraganmu mbuh dadine Bagong. Sri Baladewa Narmati Dwinares Ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dabanon marang
Sandyabanon Cinawi oh batobat ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadilengleng ya Banowati ora dadi ngopo ning kowe ngerti marokake sawangan keringeting pun Kakang ingkang dileweran nganti kaya apa kae jenenge batobat ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho apa kepala dineres kepala klopo dineres heeh klopo dineres inggih ayo aku dipeteki Banowati batobat konjur ngadi-adi to kowe ya ora jeneng ngadi-adi ya ora wujud ngono iki kula wegah sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah wujud ingkang saknyatanipun kemawon oh iya aku ganti iya ngene iki kowe luwih seneng to ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh wong sikile ya cendhek gegere ya kandel rasa nggo tangan nganggo linggis men mudar ha ukaramu ki ora iso ketemu nalar nek ora apa-apa gane kowe tetep tresna karo aku Banowati ayo gek mundur iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap mekaten ayo mundur gek diteruske critane monggo kula dhiraken heeh Banowati sayangku cintaku ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh wong sikile ya cendhek gegere ya kandel rasa nggo tangan nganggo linggis men mudar ha ukaramu ki ora iso ketemu nalar nek ora apa-apa gane kowe tetep tresna karo aku Banowati ayo gek mundur iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap mekaten ayo mundur gek diteruske critane monggo kula dhiraken heeh Banowati sayangku cintaku Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken mambagi panakrami Koko Prabu iya kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula pundhe Candaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Dimas kadangipun Kakang Werkudara tak tampa Syadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati Tampanana ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggun mulenggah iya Yayi Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing negara ing Amarta Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula mendingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya kembar nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula mendingga jimat paripe kula mendingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu persasat kadidening entosi sineming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna dupi paduka keparang tedhak wonten ing Datulaya Praja ing Amarta kadidene lumampah ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan raos ing manah ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa perkawis menapa Yayi miturut umbyaking para kawula dinten sakmangke peranganipun Panakawan ing Pandhawa inggih menika Panakawan negari Ngamarta wonten salah satunggiling Panakawan ingkang nandhang raga tegesipun nandhang gerah Koko Prabu lho salah satunggaling entawasipun Panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten mongko sareng kula taliti jebul
Aturipun para kawula bilih ingkang nandhang ruga kala wau inggih menika pun Panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyinaken. Namung emuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang dipun gulawentah dening Panakawan. Mila menawi ngantos sak mangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para Panakawan duk nyana cerak nyana sami mestani yen to punta sak kadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun Panakawan ingkang saestunipun Puntadewa ingga sak mangke ngantos dumados Nalendra menika inggih krana ageng lelabetanipun Panakawan Koko Prabu Lersai malah saking pamrayoginipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke gandeng bukti nyata lan botenipun mon salah setunggiling Panakawan menika kala wau nandhang ruga saenipun menawi paduka Kyai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel bola bali aku wis matur karo mbarep yen to tak dherekake tedhak ana ing Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau nang yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenakke ati. Mula dina iki barep kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane Panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Panakawan ana ingkang nandhang ruga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka barep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Panakawan barep kakangku rekat lampahing rata tanpa antara prating sukuning argaram kang tumingal dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana kasaring kemlajan masang tebian nenggi nata ing Mandura Prabu Baladewa duwi prapting Datulaya karya kaget nata ing Ngamarta miwah nata ing Ndrawati tuwin sanggya para Pandhawa Panggat kurda sruma panggah wagut gati nyomawukyat ira wang-wang Koko Prabu damel kaget raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa Koko Prabu wonten menapa wah bule kakangku eneng apa Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta semengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalaning ngadhawuh Kresna, iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang ana negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora ngepenakke ati. Keliripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ya Ji, kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang Raka sowan dhateng negari Ngastina tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana mboten ngertos dodok saling perkawis tumuntun kula dipun ajab arembagan babagan perkawis Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati ngingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura.
Jebul piyai kakung mapan wonten taman Kadilengdeng menika tasih panakawanipun Paduka Kyai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wis Yai. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten ing taman Kadilengdeng menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak aja aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengdeng mongko tanpa palilaya Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedap-edapi temen Bagong mirang-mirangipun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben, wis ben pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong. Sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmaning Kyai Prabu Duryudana. Sinayeng manglung mintonaken dewi gamanira kanggo mitir aneng asta Arjuna kula wonten maring adhawu aku ora maido kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang ngangge bang lawan Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong kuwi abdimu kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikaning Koko Prabu Baladewa klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa nlonjong botol lakumu dumujuk ana ing taman Kadilengdeng niatmu piye kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane. Nyatanipun sampun damel lingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika nggadhahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok petung dhisik. Aja agan tanpa petung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson kula krana kula mireng pangandikanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sak mangkin nadyan kula nuwun sewu kathah ngendhanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika Paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna, Janaka. Oh.
Alah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri atine adiku lanang Madukara ya, Yayi. Rasida, Tru. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang meneh. Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semari nang entudes ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokni lho ora anu. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ha. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Oh, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wis ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Ayo to. Lho. Nek aku rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lak kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. Yo main-main yo ben. Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. Gong. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani.
Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo, medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langaning kalangkuan aglar pandan moncar non lir kekonang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripun sami mbawacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Lurah Semar Badrana ya wau. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya nolo garing tak tampa. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den, ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya Bagong tak tampa. Sumpengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den, enten apa? Napa ajeng nganti ingkang ngabdipun Semar sak anak-anak kula? Nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula. Aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampeyan dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke Bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono iki to, kebangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sik.
Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Aku ora guyu. Engko ndak ming tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus. Agus dengkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangete. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok kono ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa kaya. Cilaka iki wis iki sing jeneng disebutake ora mangan angkanan ning klethos pelok. Apa jenenge? Aku sak ngrungokake nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing ngaping ngono lho. Ora manangan kandhe gabul pulute. Edan tenan. Wah wis monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Nek ora mlayu sifat irung ngrekoso urip ulane. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, marep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyata manono zlep. Aku lek semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku wis. Piye ya? Saya cedak. Wis bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak
jeneng. Aku kok kae tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung butuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men.